Solution rek yo guys, sampean-sampean sing gelek, sing duwe rencana gelek oma utawa tanah kafling, solusi terbaik iki saat ini rek yo, mumpung musim hujan yo, mumpung musim hujan. Apa ben sampean ero rek yo, lokasi ndi sing banjir apa sing gak banjir yo. Lah saiki tak rekomendasino tanah kafling atau rumah kafling sing bebas banjir rek yo. Terus regane yo murah. Lokasinya yo strategis lo, dataran tinggi sepilno cak lokasinya cak yo. Nah, fasilitasnya wis lengkap yo, jaringan listrik, jaringan air wis tersedia nang kene rek yo, banyu nang kene melimpah rek yo, banyu bor wis koyo aqua ngono iku lho rek yo wis. Nah, nang kene iki regane murah rek yo, harga start mulai 50 jutaan yo, iso kredit DP 20 juta, angsurane 1 jutaan. Syaratnya mudah, mung KTP karo kakak pas sampean ono nang luar negeri yo, para TKW, TKI Indonesia sing ono nang Arab atau nang Malaysia, misalnya sampean pengen investasi yo iso rek yo. Engko yo apa carane cak? Carane gampang, sampean ngebelo nang wong tuwa isik ngono utawa sapa wong sing mbok percayai, sampean bel engko ngongkon rene nemoni Rifai Property lho, delon lokasine rek yo. Wis siap bangun. Nang kene iki DP masuk oleh langsung dibangun. Iku mau kredite tanah kafling ya rek ya, DP 50 juta. Lek pengen sak omahe, oh DP ini 20 juta lek tanah kafling. Lek sak omahe nang kene DP minim 70 juta rek ya. Di ukuran tanah iku 4 kali 10 lah. Yes, daripada ngekos dan ngontrak rek ya. Soalnya nang kene iki lokasine apik, cewek karo pasar menganti, cedek karo pasar hulaan. Iki persembahan teko developer amanah terpercaya baik Karisma Kafling. Nah, wis ngono rek yo. Mumpung saiki gasen bojomu rek yo. Yo sing duwe rencana golek tanah kafling jaan bojomu. Tapi lek bojomu nyekel duit, lek nyekel duit ya wis gak usah dijak ngono ya. Wis ngono yo, lek sampean minat atau pengen takon-takon survei lokasi langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.